Tinggal Katrisman. Om Satyono Sugeng Siang Guru Sugeng Siang Suara
sang IPB nggih. Niki lali janjine. Monggo. Oke, kater Mister Yono. Thank you.
Pak Nardi niku rencang-rencang Pak PB. Rencang-rencang PB. PB onje Pak Dar. Niki nyuwun bablasaken napa, Pak? Pak Yono. Aku ki lelah jane. Teman-teman rasa ada anu jane. Nggih, niki lali janji bablasken napa? Sisan. Sisan gayeng. Lewung napa? Lewung juga, Bu. Nggih, bablasken lewung kadang-kadang nggih. Semoga. Lewung kowe neng ngendi agak-agakmu saja nyopriani hati kusum cinta kowe kanyek karo wanita liya yo thank you.
menika keluarga besar saking Yogyakarta nyuwun dipun bablasaken gelang kalung Dedek Rizka Mariska maju. Sembah nuwun nggih. Sembah nuwun Pak. Monggo tutup Bu. Dereng ditutup pengen ndak karek laler. Dereng niki saya ditutup riyen. Sabdo Pandito Ratu ya Dedek Rizka. Tinggal ngapunten nggih. Pak, jenengan mriki napa kula mriku? Hah? Kula mriku mawon. Waduh. Barokah. Apa seleramu, Raden?
dateng Semar Mulyo bablasaken garwane wong liya. Siap. Yang mau ucapkan selamat sing syuting kerja ora menang gedok yang nyuting sini yang nyuting sini dursokan pena. Nah, assalamualaikum Pak. Ki geser ana. Assalamualaikum Pak. Lah nek nek kene kabeh ta ngadan kabeh to ndek kene. Yang mana Pak? Yang mana Pak? Oh semuanya. Nah, makanya nek kene bae di aku tuh aroma-aromanya itu tahu aroma-aroma bos itu. Aduh, ayo ayo. Om Winarsa sama teater ki nggih Umi Asih. Kita
Pak Gino, aku tuh gak enak goyang di sini loh. Terus? Ya, brutu Pak Niko, kebahagiaan brutu Mbak Eko. Iki Mbak Eko, bapaknya ngerasake rondo kempling. Okay. Ada Pipit. Sini sayang. Om, minta mic satu bahas sini om. Telaske ya Pak Gino. Ya. Neng opo sinamu teko. Nunggal aku. Terima kasih.
Ambon Teater Kira Degang Pelik Mata Sebandung. Oh,
Sampun
DPP tetap di sini.